10 aja. Wong Trayonggur mek koprol ngarepe kok dadakno arep njaluk biru barang. Piye nggih? Piye? Piro pas ndelok jajal e? Delok kok. Oh ya 50 tok. Ngene iki ora adil lho ngene iki. Lah mek koprol ning ngarep kok iso arep nampa 50. Hei! Sesuk ndasmu wis pecah. Salto ning kene iki resiko. Licin. Iki ngono lunyu, tapi awak dhewe kudu totalitas. Buke kan tak saung kan ngomong-ngomongan. Menika ya sing nanggap. Mosok Endi? Endi sing nanggap? Ibu kali bapak iki. Iki. Lah kok kebacot men lho. Lah nanggap bisa kebacot di lagi iki aku. pasal matamu ya apa? Lah ora. Kowe wis 50. Lah aku wis tiba mlumah, ngudak ngadeg manukku ketatap. Lah ora dikek ya apa-apa. Ada iso. Kenal? Kok malah kejagelut lho? Lah aku ora iki lho kowe luwe. Wong iki wong uripe rezekine dhewe-dhewe. Lah wong urip rezekine dhewe-dhewe. Kowe engke budal melu sapa? Kowe bareng aku melu sapa? Oh iya. Oh iya. Iki koclok ya. Lali aku, mau. Iya iya. Iya. Kenal tak omong lho. Tak omong. Iki rezeki karo iki kan 50 aku ya 50. Ha. Lah kowe kan di bawah umur wong loro. Bu. Ya. Niki 50 dom loro ya, Bu ya. Aja mringis semangat. Yo. Wong ki aja nggur kok doli nesu ngono Lah kuwi lho. piye? Adewe ning kene iki iso gawe guyune liyan kuwi wis dadi amal jariah. Ya, Kenek amal. dingge sangu besok. Oh iya. Kowe arep ngene iki. Yo arep Mak, Yo iso. satu dhisik to. Ah ya ampun. Bu. Oh, isik pola. Isik pola. Isik lho sik akeh kalau. Isik ya? Tak ngenyek ki lho. Mosok aku salto nang iki. Lah ora ke piye wae iki? Lah wong aku ki salto tiba nangi lho. Lah satu mekakangnya balik setrum. Lah satu ya mak Nil sing. Mas rot blek plek. Nuwun sewu niki Andre salto melih nggih Bu nggih. Kelok krungu dhewe to kowe. Lah kok malah kaya kodok bangka. Yo sing apik, dodok sing apik. Allah ya ampun, nggih menika anu ganongane kenging gejala stroke, Bu. Kowe iki aja karepmu dhewe lho. Lah wong enek bapak barang kowe iki nyanyu-nyanyu. Nuwun sewu jenengan bar disalimi Andre nggih, Bu. Jenengan cek ali-aline ilang napa mboten? Aku ora nyolong. Karepe yo ibu karo bab. Ya jajal pake nek wan. Iya betul iki kok malah gila dhewe aku. Lek karo pake. Langsung kene celi. Ya aja nggo ibu tok bapak. Bapak no. Sungkem. Sukum. Lah kok malah pelili-pelilian. Bocah nek ranjingan ki ya Andre iki kok. Ayo. Andre, aku saiki wis weruh jawabane. Kowe sik urung duwe setelan to? Lah setelane karo Pak Susilo ki lho cocok. Aku samar. Nyapa? Samarku siji. Apa? Awake dhewe lek pomone atraksi kaya ngono kae. Heeh. Untune iki wis entek. Kuwi ngono perkara barong. Biyen pembarong. Terus tak wanjak. Wong sedamak leng metu ora enak. Karepet. Nah, Kuwi setelane Pak sapa?
Sing gedang Pak Andri. Kan untune padha ora enek ya, Pak. Ini kok saya adan. Adan, adan. Istirahat sebentar. Aku biasanya kudu adan. Suaramu ramuwe. Tanggane ra patut. Ya teko keringe. Tekanana sawi. Dole. Penipuan lah weke kok iso Hah? Ketok elak urung Sing ngejak kowe mang rene iki mas-mase. Kowe mah njaluk es krim karo pentol entek 20.000. Lah njaluke ning sapa kon njaluke ning Pak dhewe kok. Pak yo utang aku parah go duit kok. Ngono iki mbok yo sing ikhlas lho iki bocah cilik lho. Paling ngendak adewe ning kene iki lak yo nderekne Bapak Susilo ki luar biasa lho nggih. Luar biasanya apa? Gaya acara reokan geden reoke cacahe sekawan, ganongane papat jadile jiro lupat monem. Dalam rangka alhamdulillah menika nembe mawon tanem pantun alhamdulillah mengke mugi-mugi pon. Iki acara syukuran mantu. Syukuran mantu. Syukuran mantu to. Lah sing dimantokne niku mbae niki. Udu.
Lo raokan kayak foto ora. Uduh. Mantene ndi jajal. Mantenan niki mau, berarti yogane nggih. Ingkang pundi sing dados mantan? Ndah, ndelik malah ayo, malah raokan dhewe, ayo. Mbak Yu ngono Mbak, kok. tadi sama nek preok ben le bari kesane besok ki ane mbok setel. Mangga. Lah iya. Oh, karemu kok nyepoti ngono to. Oh, masih bang. Oh, masih bang. Nah, ini kan dadi ki kabar ro. Lah aku ora ro, Mas. Mbak, ora ro lek sing mantu ki sampean ya ora ro bentukku muni ngono kok. Lah kowe ki ya karepmu dhewe keranjingan iki bocah iki. Lah iki kok njipone teh, iki sing nanggap ki bosmu ki. Ora ro. Iki keranjingan ki ya kowe kuwi kok. Apa? Oh, ade mantan monggo. Tung tung blak. Adike tek nang ke. Tung tung tung. Nah, iki ngene. Hop. Tak gawe ngenepi, tak gawe ngenepi. Ayo. Pongge. Perkenalkan calon adik ipar Mbak ya. Calon adik ipar Mas nggih. Alhamdulillah. Ora apa-apa Mbak iku ora ndek pacar. Kan aku sarep rabi. Kowe iki mbok aja adol wadi ngono kuwi lho kowe iki. Calon ipar. Paling endak adewe ya urun dedonga. Urun donga ndas mrene iki golek duit urun donga. Jane angger jebles lho kowe iki. Lho dongane urip ki murat marit kok donga. Public figure sing dinut ki ya omongane karo polae. Iki nang DJ apa DJ ketek ngono. Halo. Ora, kuwi ben ora semeling. Ya contone paling endak ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina fi khair. Semoga Allah senantiasa mempertemukan mempelai berdua dalam suatu hal kebaikan terus. Amin ya robbal alamin. Seket. Kowe iki urung-urung 50 lho ya. Lah wis Iso. Lah wis Arab. Ampun aku ada iso. Jawa aku ki wis nggawa Arab kok. Kowe Hup. Kowe kok diso dongane kowe. 2000 nggih tuku uyah ya wis asin alhamdulillah. Alhamdulillah wis ora apa-apa aku yo. Jenenge rezeki iki ngene iki alhamdulillah. Rezeki iki Ning ngene go, nggih. berkah. Jane Pak Bu iki mah teko aku lar nerang udan. Ora kok katok dalem diuncalin dhuwur kono mau. Iki kok Lah katok. aku ro, iki gambar kembang kok mbake. iki kate iso. Hei. Oh, krokodil ngono. Ora usah lah, kudu teko aku sik. Saman jukune uyah, Pak. Uyah. Tinggi syarat nerang Uyah udan. lombok karo tahu. Diapak nih. Ngengenake Apik udan. rumah saku ada iso. Aku wis ndongakne kowe genti. Aku genan, ya toh. Iki kowe iki wis dongamu Arab. Awake dhewe ditanggap ning kudu profesional toh. Profesional. Iki nek Mas Surya kalian Mbak Super Mbak Nadia. Surya wis ketok. apa? Padang. Pepadange jagat. Pepadange jagat kuwi lek pemone Jawa mesti empan kuwi enek tegese empan papan. Ning kono ning ngendi jenenge? Omahmu ndi, Mas? Kok iso tekok lali lho. Soko. Lah jare Cikarang iki nggih. Lah kok Soko jujugane? Kerjane. Oh, kerjane. Oh ya. Soko ning Soko ya iso empan, ning kene ya iso empan. Contone, enek siji iki ning kene. Ya. Ha, wong nanggap reok, mujudne rasa syukure nyang Gusti Allah. Ning kene ngekeki hiburan ning masyarakat. Masyarakat Ya toh? tangga tetep. Ada iso kuwi apa jenenge? Contoh kecil dalam sedekah. Ngekeki hiburan seneng masyarakate. Jane Ya ora? rupane kaya pil super tetra kok ya iso. Lah, piye kuwi iki arek iso kene 50.000 arek iso. Mas Surya wis menika Mbak Nadia tuh gitu. Nadia. Nadia N A D I A.
nanduro apik bakal jebule apik. Wong duwe ya. Iki tandurane wis temu iki lagi. Lah iki tandurane iso kat mang. Iki sing diseter apa jane? Boleh omong koyo malah kuping di mana-mana kan. Ayo. Di mana-mana pun berada, Mas